jam loro, iki aki jam 1 seprapat kok wis rampung iki kepiye. Jam setengah loro iki bisa jam loro tenan yo dememel kene. Jam loro iki lekase gara-gara. Oh, ngoten niku. Jam loro iki rampung gara-gara Ding, ngono wis. Iki matur nuwun, matur nuwun. Alate bapak ning gading. Terima kasih. Enten lepat. Iya, heeh, wis kono. Enten lepate. Di wong telu, heeh wis wong Dados telu. mboten sios dijan. Niki ngeten, nggih, niki ngeten. Ya Allah, mboten kepenak kula. Ora kepenak dijaluk. Aku ki karo dine bocah ki ya kepenak wae. Butuh kayak urusane. Yo. Baut kira jelas tenan nggih. Dumateng para pamirsa sedaya langkung Mbah Hadi sak kulawarga matur nuwun awit dawuhipun. Wonten kirang Salepati panjenengan pangapunten langkung Mas Timbul kalian Mbak Sekar, Le Bebrayan atut runtut. Pokoke ndongake dadi kanca dadi sedulur kat mbiyen Mas Timbul. Nek wis longgar wis mari kesele kapan-kapan gek nyonya jak dolan ngene Mas Tejo. Dolan ngalor ya. Dolan wae tok ora usah gegawon ora isin le ya. Nggih, kula kalian bojo kula kalian Mas Tejo wiwitan ngantos pungkasan mbok bilih anggenipun saos panglipur keladu atur kurang duduga nyuwun agung ing samudra pangapunten. Nggih, Mas Yusuf sak rombongan katang-katang Pradangga matur nuwun, Ibu Waranggono matur nuwun sangat sehat selalu. Dulur-dulur sehat nggih, sedaya nggih. Amin ya Allah. Kula tak takon, nek Mbah Baut, Mas Tejo, Mbak Niken dugi gara-gara setuju mboten? Setuju. Kowe setuju ra? Panjenengan setuju? Ya. Lah wis tak teruske lakon sik. Matur nuwun. Mas Yusuf, pamaring sukma. Sinukmaya winaya ing asape sinempen telenging kalbu. Ambukaning warana talen saking liap layape ngaluyup. Pindha pesating sumbana. Sumusuping rasa jati. Tan kawu semanjung ting gupit sanggan sang harum kono gandaka capon nalika semanten sang Kilurah Petruk kanthong bolong mewah sang Kilurah Bagong nalika semanten samya ngawontenaken sayembara sami gelut campuh kalian Prasata Kurawa nalika semanten silih ungkih ganti kalindih Sang Raden Kartomarma tanding kelawan Sang Kilurah Petruk kanthong bolong semanten ugi Sang Kilurah Bagong ingkang cekat-ceket trampil lan trengginas anggenya majeng mengsah Raden Durma Gati nalika semanten kula satusaya ngebyuk nanging sageden trenggalangi dening Sang Kilurah Petruk kanthong bolong mewah Sang Kilurah Bagong dadi miris Sang Hyang Prasata Kurawa nalika semanten Sang Topo Begawan Durna ingkang majeng tering pabaratan dene erang-erang dening Sang Kilurah Petruk kanthong bolong mewah Kilurah Bagong melajar kapiandhem Sang Begawan Durna nyuwun pintasraya pitulungan marsani Sang Nata Mandura Prabu Baladewa kedadak nalika semanten ngliga Kyai Nenggala nguyak Sang Kilurah Petruk kanthong bolong dadya jelih Sang Kilurah Petruk kanthong bolong melajar wonten ing Ramba nalika semanten dadya kawontenan negara kayo
kati uping angin sumyak swaraning renggiwan samirana-ron mawar kulawan deres lumrang gandaning pus pita karang jawaning putyani sang dijawara mrengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang witeng klapa jawata ing Sangyang Arga Kumanto sing dalu jroning ratri duwenter ngekacarita among Sangyang Pratangga Pati jedul saking Brangwetan kaliyan Mega Sarta gunung-gunung parendi kang bisa merbawani jagat raya dupi tatah sing kamandan diwasane wau kamu susah manjiniku sing ancik goro-goro Sukra mangkara tumpak menda tete kalapa samawra cita anggara rakata Buddha Maesarasapati mintuna eka dwi tricatur panca sacata asta nawadasa ing oh
Apa tekan dadi petandane kang guru-guru nalika semanten guru-guru tedhak wanjing mangsa kasuduk menangi owahing jaman dinarani kala kemarang lakune jaleng temalung sasmita purbaning iblis apa to buktine ana wong dolanan wis ora laris ati ngrantes batine nangis merga dagangane sangsaya nipis saben gremis ngeyup ning tritis ora bathi malah tipis entek ora kalahe ngladeni wong ris sing mung modal tapi sak iris nalika semanten ana meneh slogane wong wasis gawe giris ra wis-wis karep ben miris njur dinggis-nggis ketoke alus ning nanging wengis wong pangkat tembunge nangis ora weruh alam lan najis golek kegawean nanging mung lamis entuk ngapusi rasane isis banjur lumaris lonjong mimis nalika semanten gara-gara menangi jaman edan dinarani kala kundi lapas lakune tikus dinada sasmita purbaning setan apa to buktine nyatane akeh wong nuruti godaning setan ngalor ngidul ngulon ngetan sembranan ning golek korban ora weruh empan lan papan megawe sungkan senenge jajan keprawiran ora dieman bakune mangan kencan lan dolan kasursilan dianggep dolanan umpama ayu ya mung pulasan yen to bagus mung bagus gawean mergo mung dandan esuk sore bengi lan awan ora metung panas lan udan sing penting entuk memangsan sarana ngapusi ngerampok lan ngraman morale becat ora duwe iman pekasan urip lambrangan ora kajen luwung wong edan gara-gara menangi jaman Noah dinarani kala babrah lakune siwewe gidrah sasmita jaman wis bubrah kaya bali nyang jahiliyah apa to buktine akeh wong sungkan ngibadah kumrembyah kakean cacah ora betah ngampah anjrah rayah makarya wegah ning golek opah lumuh ngalah dadi wong serakah amal jariyah wis ora diarah adoh polah kudu mamah ora mesake wong lagi susah sing wedok raine tembok semboyane keblok ora tombok tangane wong liya sing dienggo nabok umpama kapok ya mung kapok lombok genti dina wis lungguh ndodhok metothok karep ben ketok ora isin lamun didelok adol layu nggo tombok kathok sing lanang morale becat selawat ora diruwat yen lara senenge sambat bareng sehat ra gelem tobat bandane wong larat nekat disikat wis sekarat isih digawe cacat dasar wong murtad ora kiblat lumo zakat ninggalke salat ora wedi walat wedi akhirat karmenane madon lan madat sing diembo jalma limpat karepe seprapat tamat pramiyun sing arep ngembat parawan rondo dijak maksiat yen dielikke digawa minggat sireping goro-goro nalika semanten kawisnara Kyai Lurah Petruk asung tulodo lumantar pasemon lungiting lagon ing cipta mresembada kang sinedya dadya lelakon Saneng-saneng nalika kadhi langit mambang tepas layan tanu pamaneka lintang surya kusuma yana sumawur Om
apa ri? Matur nuwun. Sekarang yo tekan rada wengi dadi langsung ke goro-goro ora masalah. Sing penting seneng, Dran. Wah, aku mau wis gembrobyos perang mungsuh Kurawa kok. Ngantemi Kurawa semono mbane sing ngundurke ming aku ro Bagong. Omong sapa? Genah ming aku tak ngono kok. Nganti sinuwun Mandura nguyak awake dhewe, aku mlayu, kowe mlayu. Tumbuk sirahe dhewe gludhu. Ha ya ora apa-apa andane kok ora. Ya. Gareng ndi iki? Ya urung teko kaya. Gareng iki mangkat guru-guru nek jam 2. Ah wis bubar. Ha ya wis ben. Sak polah-polahe gareng, sak senenge gareng. Oh wis ben wae ya. Awake dhewe bengi iki sowan ndi, Tru? Bengi iki awake dhewe sowan ana daleme Mas Timbul Jayanto. Alamate ngendi iki? Iki ana ing Laladan Karang RT 2 RW 13. Pelanjam Saptosari Gunung Kidul. Wo ngono ya. Acarane apa? Acarane ya ki ngunduh mantu. Wah, sing dhaup jane Mas Timbul Jayanto karo Mbak Sekar Hayu. Wah, kok ya. Mas Timbul iki putrane Bapak Adiwiyono karo Ibu Ratni. Wah ngono ya. Ya dongake ya, Tru. Ya muga-muga langgeng sakinah mawaddah warahmah. Ya amin. Nggih kula nderek asung pamuji. Mugi-mugi panjenenganipun pinanganten kakung kekalih pinaringan langgeng istiqomah anggenipun mangkun bebrayan. Amin. Ya. Lan mugi-mugi yo sakinah mawaddah warahmah. Amin, Tru. Ya, pancen sing disuwun kuwi, ya kuwi kunci dari segala kunci iki kebahagiaan, ya. Nah, kunci dari segala kebahagiaan adalah menerima setiap keadaan yang ada, ya. Jadi mbuh kanan iki seneng, mbuh kanan iki susah, mbuh ngrekoso, mbuh gampang, kuwi kudu tansah menerima keadaan itu, Tru. Iya, kudu ditampa ora kena ngresula, ya. Mergo kabeh apik elek, seneng susah, elek apik bener salah, bengkong lurus kuwi peparinge Gusti sing Maha Kawasa. Ya. Bener kuwi, ning kok dadak nganggo bengkong lurus ki apa kuwi? Anu ki, Tru, cagak listrik ki lho, Tru. Ora ana cagak listrik kok bengkong kuwi ora ana ceritane. Tetep pikiranmu sing neka-neka. Ora ya. Embuh ya. Karo iki mau ya ngluwari ujar. Wong ngono ya. Nek bendane Mas Timbul nek wis kepareng dhaup bakale ngundang Petruk sak rombongane ya nyatane bengi iki kelakon kali. Alhamdulillah ya. Mas Timbul ora mutangke, Gusti ora keputangan. Iya pancen ngono. Iya. Mulane kuwi iya. Wong nek ndek ujar, aku ya ndek ujar kok. Ngapa? Nek aku sesuk menang lomba. Lomba apa? Maca pat. Oh iya. Aku arep poso sejam wae. Weh. Poso kok sejam. Ora nadar ku semu. Wes wis dadi ujarku, Tru. Oh iya, titeni tak sekseni le. Iya. Oh diuripke neh lampune. Iya ya wayahe goro-goro kok. Heeh. Mangko lagi turu iki sing tukang nguripke mateni lampu. Ya, ngertine bubar goro, bubar limbukan kae mau kok ya. Iya, terus turu kan terus kilakon. Ya, ini nyatane langsung goro-goro. Iya. Ora apa-apa, ora masalah ngene iki ora masalah. Iya. Wong awake dhewe mau wis kembrobyos kok ya, Tru. Iya wis. Matur nuwun, iki ya awake dhewe dodol kaos. Ya. 80 sing dawa sing cendhek 75. Ning penontone wis do bali. Isih akeh ya lho, isih akeh. Isih akeh. Oh ngono to? Iya, isih akeh. Nyatane ya sing pancen bener-bener penikmat lakon, penikmat wayangan ki ya. Iya. Iya, ning emane kekethok. Ora kekethok, Tru. Lah piye? Jane lakon bar limbukan ki ya wigati, ning ya awake dhewe ya perlu memperhatikan waktu. Oh iya. Ya atur panuwun uga sugeng rawuh kanggo Bapak Lurah Desa Planjan dalasan sedaya perangkatipun. Ya, bapak-bapak saka Polsek uga rawuh. Ya. Teman-teman dari paguyuban toko RSRC Gunung Kidul uga rawuh. Ya. Kae wis ditutup tokone tak kira 24 jam. Ya. Tiwas arep tuku apa Mas. Iya.
Heeh. Ora apa-apa kok iya. Matur nuwun banget pokoke nderek ndedonga mugi-mugi langgeng dugi puputing jaman puputing Yuswa Mas Timbul kalian Mbak Sekar. Ya amin. Iya. Pancen Mas Timbul iki piyayine pancen yo. Wah. Sugih. Sugih kuwi to. Ya. Nyatane nimbali dhewe iki rawuh ning omah iki langsung dilunasi kok. Wah, tenan. Wah, ya ning ya aku rada kepiye ngono iki. Lah apa? Lah wis entek dite iki. Wah. Lambemu truk weh. Sing nggo nglunasi kuwi kok wis tak nggo buta. Wah ngono. Iya ya tak nggo nglunasi. Wah ya. Nglunasi apa to apa? Iya. Wong angsuran yo akeh. Iya. Ya panjenengane iki yo pancen sugih tenan. Neng cerak pantai kono di resort apa we penginapan ngono kuwi lho. Wo, iya. Siap gundulmu pul. Angger anu kok ora. Wis kowe ora turu iki gara-gara ora kena turu. Iki bandangan kale lembukan gara-gara kowe kudu aktif. Nek arep turu kok nek wis gara-gara wae. Nah iya to. Bar tancep kayon turu nang kene. Liyane budal kowe nang kene dhewe. Lusat-lusat. Isa-isa. Iya. Dilarung cerak segara iki saya. Iya. Mas Timbul iki gak kagungan apa penginapan kuwi neng endi? Neng Renean kono apa ngendi lali aku dene. Wis pokoke apa ngobaran apa Renean entarane kuwi to. Iya. Aku lali soalé. Iya. Wis pokoke penginapan cerak pantai arah endi Baron sepanjang kae ngagungan Mas Timbul. Wong ngono iya. Luwe-luwe iki ana iki to apa proyek DJLS. Ha iki Mas Timbul iki ya pekarangane iki kena. Ha kuwi entuk lirune wah pirang-pirang miliar. Dan mula dadi miliarder. Wah ngono iya tenan kuwi. Iya. Wes apa piyayine pancen ya sugih bondo bandru iya. Dasare ya entuk kuwi gusuran liru semono akeh kuwi ya wis tambah kecah duit ya. Ora mung kecah adus duit ya. Ning ya pancen piyayine nglembah manah ora seneng kepiye-kepiye kok Tru. Ha iya. Nyatane ya mbeng iki awake dhewe disugata kanthi nyenengke kanane ngene iki. Ha iya. Papane ya jembar kanggo penonton ya kepenak. Iya, iki jalur lintas selatan iki lho, Tru. Lah iya to makane. Iya. Angger ngene iki wis kepenak kae nggon-nggonane. Iya. Ya mung tak angine gedhe ya karang cerak segara kok, Tru. Ya wajar. Ya. Wis ora kena dianu nek kuwi wis dasare hukum alam ngono. Ah iya, cerak segara ngendi to cerak segara sing ora angine sing ora semridit. Ya. Iki ya sapa-sapa kanggo pemirsa YouTube ya sing isih padha mriksani manteng live streaming ya. Karo uga sapa-sapa nggo keluargaman satu Gunung Kidul sepurane mau aku izin ya. Ngantuk tenan aku truk 2 dina ora turu aku. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa kok aja meksa nek ngantuk ya turu. Golek ijol wektu liyane. Ayo ngono. Ya. Nek engko ya insyaallah tak mangkat. Ya. Mulane kuwi ya wis matur sembah nuwun pokoke atur kula nuwun dalu niki ya nderek gladi wanuh gulang tepang ngulir budi ngasah kadiwasan ya kuwi kata-katane Semar tak nggo ora apa-apa. Oh iya nembang to nembang sing suwe ra tau dienekke ning nggone dhewe apa sore-sore wis wingi lha apa esuk-esuk ora ana lagune. Lha apa ya? Podang kuning wis umum. Gubuk asmara wis biasa. Sanes gundulmu melacot. Wis ta nekke mengaman kok ya. Aduh. Anu, lungi teng asmara. Wis saya meneh kuwi lagune Kimpul. Malah lindur arep jejer apa piye ta kandas sekian lama aku cari dirimu kasih dari waktu ke waktu ku cari kuwi kandas oh iya
anu wae gala-gala. Oh ya, engko setengah nyetel gala-gala. Penontonnya gelut ngono kae. Mbah nyetel lagu kuwi mesti ana sing ayo tawur ya. Wajar ngendi papan ya ora apa-apa. Ning ding disuwun ya ayam-ayam tata titilan tentrem aja ngasih ana ngono-ngono kuwi ya. Mergo sing jeneng wayangan ki arang banget. Ana penonton sing padha ricuh ki arang. Ya paling ya mung bengok linggo sing ngarep kan do jumeneng kabeh to ning panggung sing celingkrik ngono kae. Linggo sing mburi ngono. Pamri apa ben sing meksani ning mburi sing lenggah ki men ketok. Ya. Dadi ora ana apa-apa ya mulane zaman saiki kaya nek misale pentase ning lapangan kae nggon sekitar apa cagak tenda ngono kuwi di apa pageri nganggo rapiah ya kuwi supaya men penonton ora mepet ya dadi longgar ora ana sesrimpetan pemandangan apa-apa ya luwih mbengeke ya penak tenan nggone terus iya to mulane iya temanten Kakung Putri ora ana ning nggon palenggan kono mau. Ayo. Ayo ngopo to le yaene iki. Iya. Mulane to. Iya, engko to delok nek tancep kayon kae. Ngopo? Ora wis metu kaosan karo ngusuk-usuk rambut. Dianduki. Ngelap rambut. Ha iya, ora apa-apa. Aku arep ngonekno karyane siapa? Aku bingung siapa Buta Galak wis ya wis wingi risi-risan tela urung ya ngapa Mas Koper ki goleki Mas Koper ngapa oh Mas Koper tak kira nek goleki Koper gleling bocahe kuwi iya. Oh. Tayo. Dia bis kecil ramah, melaju, melambat, dia selalu senang. Iki patete songo kok tayone. Jalan menanjak, jalan berbelok. Dia selalu berani meskipun rasa takut tayo dia berkecil lama melaju melambat dia selalu senang jalan welo ya nek ora apa neh anu oh itu Doraemon anu aku lali lagune Doraemon sing kepiye to nah aku ingin begini aku ingin begitu ini banyak sekali semua jalan melambat tadi tayo meneh aku ingin terjun bebas di angkasa balik-balik bambu lah aku sayang sekali Doraemon Suneone sing nyaron. Ayo. Nek ada loro kota merupakan tempat bermain yang asik. Nah, aku senang sekali. Kepiye aku ki wis jane aku wis lahir jaman kuwi ning aku dhisik rong ndek TV. Urung ndek TV kaya karang wong ora mampu ya dadi
Ayo nang ngene tanggane aku ndelok saka njaba nu dinepke lawange kok. Bejat tenan kok tanggaku. Wong arep ndelok kok ora oleh. Ayo sabar kok ora. Cen ya ora apa-apa Mas. Saiki ya mbok YouTube kok iya. Aryu nong lewati lembah. Semua. Nek Power Ranger oke versine. Oh ya. Hah? Cina apa? Oh Cina anu sing Cina iki sing tak ngerteni iki sing apa sing kepiye? Oh iya Meteor Garden. FTV iku ya apa lagu-lagune lagu iya. Nah, Ronaldo mati tikuk-tikuk pala kotak. Ora ngono cakepane. Lah piye? Ronaldo mati rambut digunting pala botak. Oh, krungu ping tikuk-tikuk pala botak. Iya. Sing Cina iki sing aku lali sing gambare anu ki lho, Tru. Si Tom and Jerry muter-muter ki lho. Sing wah, itu bolang iki bocah kaya walang. Bolang iki bolang. Hah? Urung ana aku iki. Lawas banget ya. Nek Kamen Rider kae beda-beda lagune. Ya. Naruto. Ya Naruto lagune anu kabeh. Basa Jepang kabeh. Ora jamang aku. Iya. Nek lagu-lagu Naruto sing iso nyanyikke mung semplok. Lah ngopo? Kae ra didelok kacamata ngono kae mesti wonge ke Jepang-Jepangan. Iya. Nah iya. Wibu, semplok wibu. Ya. Semplok iki ta, Tru? Apa? Sing dikeloni apa? Guling gambar anime. Asem. Sing di gambare sapa? Gambare anu si Luffy One Piece. Nek kaya gambare Sakura ngono kuwi ora doyan semplok. Sing lenang-lenang. Kaya Zoro, Luffy. Gek terus si sapa? Jiraya. Terus ya wis kuwi. Ayo Sasuke, ayo. Dimas Tejo. Labene. Agi mungkur wonge. Ayo. Baut ya. Iya. Arep nembang apa? Anu apa? Bingung aku man. Ya kandhane kartun-kartun kuwi mau wae kok. Iya. Sing apa? Oh rujak jeruk. Ya, rujak jeruk sing di cover kae nggo Naruto kae. Oh iya. Ya, sanga apa menyura ya ki? Apik. Ya sanga wae kok ya men. Cocok karo patete. Iya, ya. Rujak nanas Doraemon. Ayo reng. Ya. Rujak nanas diwadahi beras. Rujak nanas diwadahi beras. Ya, diwadahi gelas beras. Iya. Mau sore sing wis nembang Buliawati. Oh ya. Saiki Ibu Insinyur Wara Sutarni. Wah. Kita rehat sejenak. Ya mangga Bu Tarni. Wah. Ngadang ning.
rajang-rajang cengkokku iris iris kalau larat kamu rarace roce pan kayak malah apa kayak tan kandatan saja sawes Mbah Baut bar pijet terus maem wow mukite dinya cempi Mentro. Topine dinggo topine. Wah. Rojae. kinacar jero Iki engko rampung sing ngurusi seragam sapa to ki engko? Mbah Baut kaya biasane. Aji biasane. Karo awasana nek kelampekane nek rotine. Soale pas nganggo seragam iki tak cemplungi roti kae. nang layah lambah Semplok perkakas. gula jawa lambah rawit Karo ngenteni Mas Sulis rawuh mrene, Tru. Oh iya. Mau ngendikane nek wis rampung arep nyusul mrene. Oh iya. Soale le wayangan mung tekan jam 1. Oh iya. Siap. Nora suwe bapak nedo lewus teko
Iya. Ngirestela. Lambene kleru let. Gundule atas rae. Aku rada telat. Iki ora kowe sing telat. Le gara-gara le lekas sore. Wo. Ya ora sore nek setengah loro lekas gara-gara ki ya lumrah. Oh ngono. Ya. Malah ada saben sok jam 1 lekas gara-gara. Oh siap. Ya. Iki mau ngene. Apa? Ono pamundutan. Apa? Mbok ora ning amplope kok. Padha karo niku panyuwunan le. Iya. Ki tak sik nek Mas Sulis rung tekan kene rung tak wiwiti le tetembangan. Oh iya. Kayak motor kayak. Oh tuh. Gendulera. Ya dinteni wae kok ora. Oh, jare rene. Oh, wingi kan nek sida. Iya. Soale adoh. Iya. Ning ngomonge wingi kae kan Kemadang esuke ana kegiatan. Lah iki arep nyusul rene bar wayangan nek bablas ning Kemadang ora mulih. Oh iya. Dek kan pendamping Kemadang. Iya. Lah kae krek. Oh. Biasane sok sing digawa sok mobile Korut Hyundai. Iya. Oh, truk. Iya. Wah, ayo gak do budal wae iki gamelane arep diusungi kok. Iya. Na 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 bocah pacang gireng ngene tekena dinona ana woba nyau segera maningane kapodung kasih kami sewa kamari sang tenan saya gendres ngama nepe senawa up tang dung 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 tak dung tak dung tang tang tak apa wis sing cenining keprak oh ngono nek ayo jan keprak cenining aja tang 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 no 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 blang rangu ngono ngarsane juang
Kowe iki ngapa? Gabut aku. Jane akeh tembang-tembang. Wah ngono ya. Mawar kuning. Yo, dados. Iya. Sapa sing arep nembang? Mbak Saras. Ya, Mega rono ora mangkat Mega. Ayo Mbak Saras. Heeh, dilut. Lungguh wae men kepenuk. Iya. Waya wengi utuh kuwi. Kuwi tembang kangen. Wah, senengane ora. Nah ya. Bawa. Ora ana to. Kadang ayo kadang. Ora semono kowe ora. Lah sepira? Begadang jangan begadang. Kewalik kleru kae sing ciptakane Haji Roma Irama. Wo. Nek sing karyane Mbah Harto ki sing ayo begadang. Wo. Sapa sing nyetelke?
Iya. Ha iya. Wah jan sangka le kurang marem ndelok langsung nonton streaming. Ha iya. Ha iya to mulai. Wis ngedep langsung isin nonton streaming. Iya. Ora apa-apa. Ayo kudangan, Bang. Kudangan wis wingi. Oh iya. Wis ket mau le begadang we. Iya. Begadang. Ayo dibuka dulu, Mbak Tia. Ya, begadang Mbak Tia. Ayo. Yo ayo ayo begadang. Ya begadang, begadang, begadang. Lelean kantonge jawi. Dadane wulan kono. Kejar-kejar ayo nyari. Ayo begadang. Kembangan lan nemu. Dasar tina malam Tunjang pang. Urung terus. Oh iya. Dasar tina malam minggu. Apa salah lirik? Ora. Iya. Apa? Oke banget nek anu tekan sesuk ora rampung ya. Kembang cempaka. Warung Baja ya, oh yono ya. Terus reformasi ya. Reformasi. Terus 45 barang ya. 46 Rosi ya. Iki nanera. Warung pajak iya. Iki sih urung ana setengah telu. Wono ding ya. Yo.
Oh ya, pujiku Nabi Muhammad. Udu. Kae nabi ku udu. Lah iya. Ya gula kepala we. Gula kelapa kok gula kepala. Iya. Entek pujiku kek tunjung bang trakting. Ya. Lali kok ana. Ayo sinuwun Baladewa ayo dipethukke kae. Hop. Lali rong kirim donga. Iya. Ayo pimpin terus. Ya garengku sing bareng kok. Oh ya. Khususan ilaruhi Kanjeng Tan Kalijaga ilaruhi Ki Sira Nugroho ilaruhi Ki Sutono Adi Sugito wa ilaruhi Ki Sukaca Ganda Sarita wa ilaruhi para pundhak dalang sakna Suwanto Al-Fatihah. Amin. Adem kate. Iya. Adem. Oke, sinuwun Baladewa pethuk iki rek. Permarane wangus wamya ngambrangang kate karnaning kaswase ning marga malatgung tumiring sang gandra Mastrat moco Leng-leng lalu angu lati sura mangrang sang wayah
manus maning jadalan sekretari baru iblis lalat Petro Kantong Bolong kowe arep nyayam asmane Prabu Baladewa kowe ngilani Dadanata Mandura Prabu Baladewa Petro lekno mripatmu katene gobok kuwi aku ngligok yen golek glandang negara modatimu wah Apa truk mundur? Nek Sinuwun Baladewa ki ra nggo apa-apa. Wuda ngono, Gus. Lah jare ra nggo apa-apa ya. Tak takon. Maksude ra nggo apa-apa ku ra nggo gaman ora nggo pusaka. Lah nggo apa kae? Nggawa nenggala. Wah, santai wae to, santai wae. Gamanmu wis tak gawa. Oh iya. Pilih apa? Arit, bendho? Bendho wae. Kuwi andalanku. Nek ora ana bendho ora kegawa ya arit wae. Oh siap. Ana kok, Tru? Oh ya. Lho, wis landhep stok sah kaya iya. Wis. Iki sepuhane le nyepuh telung bengi lho. Tenane, tenan. Gawean ngendi iki? Mau gawe aku dhewe kok ya ora. Wah. Layak bentuke kok ting pleketrat. Kok kira iso gawe gegamane? Wis ora usah ngece tak pethukane Sinuwun Baladewa. Kaya Werkudara wae ora. Maning jadalan seketane Bore Iblis lan Petro Kantong Bolong kowe iki lali Dadanata Mandura. Iki Ki Anegala pamuning satu setia kota trimata mungsuke bendha sing tayangan kaya ngono ki. Ha? Wei, ladala jagat Dewa Bathara. Uye, yo man, rang terang gas. Deng. Ngene iki kancane godhong kates cilik. Ganja. Edan lah kok teko gleleng pacakmu kepelu siramu. Elinga wing batur rasa ngayonke Asmarawati. Sing kandha sapa batur entuk ngayonke Asmarawati. Ayo, wong sing arep ngrabi Asmarawati dudu aku kok. Ndara Pandhawa ning urung genah sapa sing arep ngrabi. Engko mundhak mung sengsara uripe Asmarawati. Ayo kowe baliya timbang tak tamani Ki Anegala. Sampeyan iso menang mungsuh bendoku kelakon mati. Ya, taman iki Anegala mati we. Sinuwun kula aturi leren, Ki Lurah, kula aturi sareh, Ki Lurah. Kanjeng langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang waweh gandrung sabaran katulu kermoyak mayek saking dias baliwur Sinuwun Prabu Asmaradewa wonten timbalan ingkang adhawuh teka ngendheg lawan lampahipun ingkang abdipun Baladewa Sinuwun kula aturi sareh wonten atur saking anak kula pun Asmarawati kados pundi piyambakipun purun dipun dhawuh dening sinten kemawon waton saged ambatang cangkrimanipun anak kula pun Asmarawati. Mekaten kemawon mboten wonten pepanggil ruba sanesipun malih mboten sinuwun. Namung niku kemawon ingkang dipun aturaken dening anak kula pun Asmarawati. Nyuwun pamit. Aku wetu dene kok asem ngene lah. Gong. Wauch.
Ngopo kowe? Ruwet tok tanganku to. Oh iya. Petruk kantrong bolong wonten dawuh sinuwun. Sing ngandika kula aturi kundur wonten ing Garing Ngamarta. Nggih. Matur kaliwan para Pandhawa supados piranganing Pandhawa sinten mawon ingkang saged mbatang cangkrimanipun anak kula pun Asmarawati badhe kawengku purun kawengku garwa dening sinten mawon. Oh nggih. Sinten mawon sing iso mbatang cangkrimaning Kang Putra gelem dipek bojo. Inggih mekaten. Oh nggih, Gong. Eling apa? Eling. Apal? Apa syarate? Syarate sapa sing isa muni kula kelas kalih kula kulang kalih kula kintir kali. Udu kuwi apal? Wo udu ta? Udu. Ya kula kalau udu kuwi wis seje meneh. Lah terus apa? Wis kaya bali. Engko wae sing ngerti para Pandhawa sing milih. Oke, Tru, siap. Ya pamit sinuwun. Iya. Pamit sinuwun. Iya. Ya. Neta kakiri Horek bumi prakambita sadho lama ngambak-ambak tak udeng-udeng. Asing nyaran micek kaene. Nah. Bajekne ya. Bajekne apa? Bajekne ora turu. Ora. Semangat aku bengi iki. Ngapa? Sindene sing favoritku cerak dhewe. Sapa? Sapa lung? Sing muni, iya, ngono mangke. Engko kek salahku kek turu. Ngopo kusuk omahe. Ya ora kaya. Aku tetep senenge wong wedok. Oh. Sedharap cangkeman ora iki? Mboten sinuwun mboten. Nek ora cangkemane kok jaba kono. Ora rasane kedaton. Ayo, awake dhewe jagongan ning jaba wae kono. Ning kene ming curing-uring bendina. Gok. Nun. Kowe ngerti ra? Mboten. Mula tak kandhani, kupingmu rungono. Oh nggih. Lho. Nah,
Nuwun. Lung. Wonten dawuh. Pripun, Ndara? Lung. Non budhek. Anu. Ngapunten lha wong kula wis semaur. Kurang seru lehmu semaur. Aura mireng. Nggih. Cemong wis suda. Suda matamu kuwi. Mboten, Bu. Yo kok ratu kok. Ha, kejem ya ben, boleh. Kowe malah. Kok, Dun. Bilung kuwi angel kandhan-kandhanane. Nggih. Goleke bagur. Nggih. Wadhe bagur tuthuk ndase. Oh nggih. Teh, Dun, golek mrica. Oh nggih. Ngestaken dawuh. Aku kok mung trima renggo tambul cah. Doilinga kowe iki sak tak tukoke rokok. Oh musuh. Kae iki rokok dum-duman saka pakar kok kowe iki nona. Karepmu arep nyoga. Ya ben. Wis digage lho rembuke piye lho. Kok, Dun. Aku gandrung karo suwijine wanita tu. Pripun? Sinuwun Gendra Suropati gandrung kalian sinten? Asmarawati jenengku. Iya. Kae pitikmu kan meneng. Kaya kajenge to ana pitik kluruk kok ora entuk apa-apa kok. Aku wis emosi tenani. Ngono ki nek kokean ngono kuwi. Senengane ngombe ratu kaduga. Baikon barang diombe. Watu ijo barang kalu. Kok, Nun, aku gandrung karo putri ing Sela Bentar, jenenge Asmarawati. Kula mboten le sampean ketemu niku kapan? Lewat timpenku kok. Oh. Pengen tak tembung kok. Aku pengen sowan ning negara Sela Bentar. Mengke nek pun bojo, tak rebut. Lho, niku resiko lho. Resiko ben. Tak tanggunge. Ate kaya dikira Nalendra pulung gedhaken cara Nalendra sing jeneng ketewet dimati. Tak tohi nyawa lahir batinku, urip matiku kok. Ya plangening kalangjan. Aglawandan munjar. Lah nek ngaten nggih nggo mawon. Nun. Klentrak-klentruk. Tangi. Nggih. Wonten dawuh. Waduh kula wau dalu bar wayangan. Kae. Budal Nawati ngono. Kebyake. Mboyong Asmarawati. Nggih, ngestaken dawuh. Budal. Woi. Oh. Tunjung pang terate Anjabala Pandhawa nyukup mulung nanggung siring sapa Kurawa.
Merahina sumubang nyuwangaruna katinetraning uga rapuh sabdaning kukila reng kanekara seketer kene tungane ngung leru sing bene panca pepetoke ngayam mono mrak manguwuhing bagakan Niwang Agung dengkulmu Petro mboten ngendak kula dipisuwi Rasida Niwang Agung muga ngayomana marang praja Ngamarta sak isine Koko Prabu Sri Bathara Kresna rikala semanten kula utusan kaliyan pun Petruk ngantrong bolong kinen sowan wonten negari ing Sela Bentar Koko Prabu menika Petruk sampun prapta wonten negari Ngamarta Koko Prabu Yayi tumunten Petruk ngadangu kados pundi pawartanipun kados pundi kabul kawusananipun anggenipun nedya amboyong kelawan Dewi Asmarawati awit menika dados rana tentreming waluyaning praja negari Ngamarta ing Taman Pagebluk jalaran Dewi Asmarawati menika mbeta wujuding kanugrahan inggih wayu katentreman inggih Koko Prabu kadangu Yayi Petruk kepiye kabare kabulwusanane nggonmu arep mboyong kelawan Asmarawati kepiye Purantawati gelem diboyong ora Purantawati niku bojo kula kok oh iya ding lali Petruk anggo ngono ora matur sinuwun Kresna gundule iku ta anu matur sinuwun Puntadewa lepat atur jagung pangsam. Lha semanten kula sampun sowan wonten negaring Sela Bentar marsanipun Sang Prabu Asmaradewa. Tumuli kula nedya nyuwun nedya kula boyong Dewi Asmarawati nedya kula boyong wonten negaring Ngamarta ning dumadakan teng mriku enten Begawan Durna sing uga ngayonke Dewi Asmarawati ajeng didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Wekasan dadi sayembara geger perang kula karo Kurawa kula karo Sinuwun Mandura aduta sing balung gleting kulit wekasan Kurawa kalah lajeng Sinuwun Baladewa majeng ngliga Kyanenggala Sinuwun Prabu Asmaradewa ingkang misah ngono Petruk nggih lah ndelalah wonten atur pangandikan saking pun Dewi Asmarawati bilih piyambakipun menika kersa dipun dhawuh dening sinten kemawon waton saged Petruk non walien barangmu Petruk. Oh nggih. Barang. Mbangane dadak noleh pengeleh gulune. Ha iya. Nggih, Pak. Aku tak ngrungokke wae. Niku sinuwun. Menawi calon temanten kakung saged mbatang cangkrimanipun Dewi Asmarawati. Monggo sinten sing dipun dawuhi supados mbatang lan sinten sing didhawuhi supados dhawuh kaliyan Dewi Asmarawati sinuwun.
tansah marep pamoring sukma sinuksmaya winahya ing sepi pambukaning warana talen saking liyap layaping ngaluyup pindha pesating sumpana sumusuping rasa jati Petruk iya mangkono Koko Prabu kula nyuwun pangapunten gandeng sampun cetha lan terwaca dawuhipun aturipun pun Petruk Kanrong bolong sakmenika kantun sinten sing ingkang nedya dipun dawuhi supados dhaup kaliyan Asmarawati kula nuwun sewu Yayi sakmenika dipun tanting malih kemawon sinten ingkang kersa menapa jagandika Yayi Prabu sampun kula setunggal kemawon sampun cekap apa Werkudara gah ora abi kebura bali kakean ragat apa aja Arjuna rasa ditari mboten sah Koko Prabu Yayi Nakula nggih sampun dhaup lah petangan kula menika ingkang dereng dhaup menika pun Yayi Sedewa ing bumi tahu Yayi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir gencang alis risang maweh gandrung jagat dewa Bathara yen ngono Yayi Sedewa kula wonten timbalan ingkang ngadhawuh Koko Prabu marata diagik maju mrene ana atur sing kudu diaturake ngestaken dawuh Koko Prabu Permarane manguswami ngambrengeng kati karanane kas wase yaneng marga amalatku sang kanda westrat maja lengleng lalu angu ladi Surya mangrang sang paya kumyung swara waryanto kula nuwun pangandika ing adhawuh Kanjeng Prabu Puntadewa Yayi gandeng iki mau ditanding padha ora sago dhaup kelawan Asmarawati lan bareng dipitung dening Koko Prabu sing durung mengku garwa sing durung mangun bebrayan kuwi si Adi ing bumi tau kepiye si Adi dhaup gelem dhaup karo Asmarawati ya Di Yayi Sedewa Aduh Koko Prabu sewu-sewu kalampatan kula diagung pangaksami kula nuwun sewu menawi kula kedadipun dhaup wekdal punika kula nyuwun pangapunten kula dereng saged Koko Prabu kula mboten purun lho kena ngapa si Adi ora gelem mangun bebrayan kelawan Asmarawati jernyatane wong bangun bebrayan nambut saning akrama kuwi mono kewajiban tumraping saben titah kula nuwun sewu ing kesepisan kula dereng sagah nawi kula kedah ngemong anak bojo angka kalih Asmarawati menika sinten kula piyambak dereng nate tambuh kula piyambak dereng nate kepanggih Asmarawati menika piyambakipun ingkang kados menapa piyantunipun kaya ngapa ingkang angka 3 kula menika mboten tresna kaliyan Asmarawati jeryatanipun tresna menika mboten kenging dipun peksa tresna menika uruping jiwa suci ya nek Asmarawati tresna kaliyan kula nggih mengke nek mboten malah mboten
prayogi dadosanipun wong ugi kula menika mboten tresna kaliyan Asmarawati. Jalan kula dereng nate kepanggih, dereng nate nyumurupi kawan Asmarawati menika. Sedewa, wonten dawuh Kang Mas. Nggih manuta. Wah, kandhani wong tuwa ora megak-megek. Rabya karo Asmarawati. Nyuwun pangapunten kula mboten purun dawuh kaliyan Asmarawati. Wah, mungkin rabi kok megah. Diragati deh. Pun Gus manut mawon. Ana rabi iki penak kok jenengan mboten kersa rabi niku pripun ae sing ngragati senes jenengan dhewe sing ngragati para Pandhawa. Diragatono dening sapa wae yen to aku ora saguh ya ora saguh Kakang Semar. Yayi gelem ya Yayi Sedewa. Yen to Siadi gelem dhaup kelawan Asmarawati ki mengko kanan Praja Ngamarta bakal tentrem. Jernatane Asmarawati mono nggembel wahyu katentreman. Nyun mangapunten Koko Prabu kula mboten sagah. Kula mboten sagah dhaup kan Asmarawati kula dereng nate tepang lan Asmarawati. Sedewa gelem ya Di. Yen Siadi ora gelem pun Kakang wae kepiye. Jlamprong nun. Kowe wis rabi bola-bali arep imbu. Ingkang baken menika ingkang kula gayuh wahyu katentreman Kakang Mas. Wahyu katentreman. Wah, sing to gayuh wahyu katentreman apa lakang. Ndoro-ndoro terus ya iso wae no. Tenan Janaka sing digayuh mung abrakan kuwi. Wah, nek perkara baedahe rabi Janaka ora gumun. Wis pun kajenge wong ki dhewe-dhewe kok ora. Wah, Sedewa, Ragil. Wonten dawuh, kowe gelem. Wah, nek kowe ora gelem rabi ya minggat saka Ngamarta. Ora usah dadi pelangane Pandhawa. Wah! Piye kae, Mas? Guru-guru sampean lho. Aku ngopo? Malah nundung. Wah. Aku embeng gedhak karo Sedewa ben gelem rabi. Lunga tenan be kae mbuh. Nek Ngasindara Sedewa ora bali ning negara Ngamarta, sing cotho sapa? Pandhawa dadi Pandhawa 4, ora dadi Pandhawa 5. Ora. Ben Pandhawa ora jangkep timur apa-apa. Kepara malah ben dadi Pandhawa 8-7. Iku ora bis. Nane Pandhawa 87 ora. Den Ndara Sedewa. Werkudara ki senengane sok ngrepoti kadange tuwa senane ora. Setengah putaran, sekali putaran.